arek lebaran kok ora ndek apa-apa ya. Tak adol kayu wae apa ya tak tilekane kayune. Ah, ora ono masukan ta ono orderan. Bulan poso kene iki. Mas, aku arek adol kayu. Rezeki tenan iki are. Kayu apa, Mbah? Albasiah. Gede pura, Mbah? Lumayan ayo dipresani. Ya, Mbah dicek, Mbah. Iya. Rezeki tenan are. Naik rezeki nomplok. Kayune, Mas. Wah, enggak gede to. masuk nek iki. Iki kayune apa, Mbah? Heeh. Gede banget lagi. Yuk kon pira ki, Mbah? Wis 5.000 wae rasa akeh. Alah ya ora wani, Mbah. Iki paling ora ki 1000, Mbah. Nek suwi-suwi kono 2.000 bayar. 1000 piye ki, Mbah? Ora wani aku ya rugi aku kok. Tambahi. Ya 1500. Yes kono lah karang aku kepepet kebutuhan. Ya tak panjerane dhisik ya, Mbah ya. Ya ora apa-apa. Iki, Mbah, diitung. Sasa diitung percaya wae ya. Wis semono wae ya. Ya wis. Ya wis aku tak lunga deal ya. Sun ya, Mbah. Cek tambahi ya. Saya Mbah kurang, ya. Mbah. Panen saya iki. Asih to nyekel duit iki. Lah ya kan mampu manis apa ya engko senane kleru. Sing penting aku les duit. Penanggo lebaran.